Nanti nek bapakne arep diajak patine njur tok belani, gawe marem, gawe marem. Lah nek ngono Bagong iki mengko sing sago arep ngundurke Kurawa. Bagong sing arep wani mungsuh karo Kurawa. Ngono to, Le? Sing ngomong nek aku wani sapa? Aku ki ya mung seneng gawe perkara. Ora wani aku ki. Sing ngomong aku arep maju ki ya sapa? Alehmu mencak-mencak lehmu nesu-nesu ki mau nggo apa? Lah aku ki ya mung nantangke, Jih. Nantangke sapa? Lah kowe iki ngapa ya kowe iki? Ora usah komen to, kowe iki anak Semar. Anak Semar ki ora mung Bagong. Kowe nang kene iki ya kon nyambut gawe. Ora mung turu-turu wae, nang tenang, santai. Iki aku mau ya weruh Ndara Setya ki Anoman iki mau ya ketok suwan mrene. Ana Anoman apa? Ana. Utang karo aku kae. Piro? 850. Kon rene wae, kon nglunasi. Wis gampang nek kowe iki. Lah mumpung dotengan kene kuwi do kok nyambut gawe. Karo utang 2 yuta lho, Gong. Ngopo? Heeh. Oh, edan ngedapi-dapi lho utang. Ora apa-apa, aku wong ikhlas kok. Ya aja 2 yuta akeh, Truk. Oke, 2 yuta ki wadake. Mengko sing do tumandang men Anoman kuwi. Engko Ndara Setya karo Anoman maju perang ngadepi Kurawa. Nah, awake dhewe bagian nonton. Oh, lah jebul iki mung nantangke to. Lah, genahi aku ki nantangke. Heeh. Ngono kok le nesu-nesu le mencak-mencak kaya ya-ya iki. Gareng Petruk Bagong. Mangsa borong lehmu do ngundurke Pendhita Durna, Patih Sengkuni lan Kurawa. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempyok ing aradan. Nggih, sendika Pak, sendika Pak, sendika Pak, aman. Terus niki kersane Bapak dos pundi? Ah, nek cara ratu mono ingsun arep mundur kedatun. Piye? Ah, ku arep mulih mlebu ngomah. Heeh. Aku arep nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ning buri kae. Oh nggih. Terus kersane Bapak diringi napa? Diringi rock, lagu rock. Sing tenan lho, Pak. Ora. Aku iring ana nganggo apa jenengane? Santi Mulya. Santi Mulya. Santi Mulya, Pak. Heeh. Kuwi kepiye kuwi? Kuwi apa ya, Pak? Santi Mulya, Santi Mulya. Oh, nggih, nggih. Para kanca-kanca pengrawit karang kadempel menika Bapak nyuwun dipun iringi Santi Mulya. Monggo, monggo, monggo buka buneng, Mas, buka buneng. Love. Limbukan, Nduk, limbukan. Iya, Mak. Eh ya leren-leren dhisik iki karo ngenteni mbak-mbak sinden do duduk lagi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heeh, iki puji syukur kunjung ngersaning Gusti Ingkang Maha Kuwasa iki bengi iki awake dhewe kelakon sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana padukuhan 13 Malangan Sri Gading. Oh, ngono, Mak. Heeh. Terus iki acarane Iki acarane ya kuwi merti dusun. Merti dusun. Heeh. Utawa bersih dusun warga masyarakat padukuhan 13 Malangan Sri Gading. Yo. Terus iki mapan ana ngendi? Iki mapan ning daleme Pak Dukuh Malangan kene, Bapak Suwarno. Yo. Banjur iki ujupe iki apa, Mak? Ujupe? Yo. Ujupe kuwi unjuk syukur ngersane Gusti Kang Maha Murah awit paringe berkah kawilujengan lan katentreman lan uga asung donga muga-muga arwahe para leluhur kang wis bebakal cecikal lan tetinggal diparingi palimirma dening Gusti apa dene papan minulya ana ing kanan konone. Iya, Mak. Terus bengi iki awake dhewe utawa limbuk cange aku karo kowe iki. Iya. Ya ora mung aku karo kowe sak kanca sak tim. Tim apa? Tim warga laras. Iya. Ditimbali kadang-kadang warga Malangan kang disepuhi Pak Dukuh Suwarno gelar kelir. Iya, caos hiburan kanthi wayangan sewengi natas. Iya, dipinanggani. Wah iya ya kudu ya. Karang ya apa wis rawuh ning nggonamu? Ora. Ora ning nggon aku, ning nggone Om Kezwan. Oh, larak ngono. Heeh. Terus muga-muga ya slamet lancar ora ana rupeda sambekala. Iya, Pak. Sadurunge wayangan bengi iki ya kadang-kadang warga Malangan kene uga wis ngadani kegiatan ya kuwi kirab bergodo mubeng desa. Kirab bergodo mubeng desa. Heeh, Nduk. Dek dina Minggu kepungkur ngarak gunungan karo jodak isi wulu wetu bumi karo daharan. Mangkate saka ngendi? Setarte saka ngendi? Setarte kuwi wah nganggo basa Inggris angel banget ya aku. Setare kuwi saka daleme Pak Dukuh kene terus mengko finishe ning pendopo Kromodirian yaiku kantor kelurahan biyen. Ngono, Mak. Heeh. Terus diteruske acara adat tradisi Kenduri. Yo. Iki minangka nguri-uri kabudayan Jawi. Iya, Mak. Terus pengajape para kadang kene sapungkur acara merti dusun iki bisa luwih tentrem, guyub rukun wal saka kekisruan sing padha makarya entuk rejeki sing cukup miturut pakaryane dhewe-dhewe. Sing isih sekolah ya muga-muga bisa lancar, sing gerah diparingi sembuh utawa mari. Iya. Terus sing susah enggal diparingi kebungahan, berkas waras ora ana suker sakit. Iya, ngono kuwi apik, Mak. Heeh, terus iki mau saiki wayahe caos hiburan mergane ya intine wis diaturke. Iya. Iki mau jarene isih ana tari ngono ya. Ya toh, Om. Om Keswan. Ini masih ada tari ya ini ya. Oh ya. Berarti ini tari dulu nih ya. Iya, Mak, terus mengko lagi dibuka rasane. Heeh, bar tari iki terus nonton anu mbak-mbak iki. Iya. Ning ati-ati. Mergane engko gampang mengko tak omongi, Mak. Iya, engko gampang. Soale iki rada wedi karo sing meking aku nek bengi iki. Sing meking bengi iki wingit. Wingit piye? Ya wingit mengko pokoke tak omongke mengko lah. Tak badarake mengko. Lek nang ngisor lek aja ya Mas, aja ya Mas. Tenan ya Kang, aja Kang, Kang aja ya Kang. Heeh, wedi ketoke nek badar ning kene iki wedi sajake. Pripun iki? Waragane sampun siap menari-menari mbak-mbake. Halo, halo. Sik Mas meking pun siap dereng Mas. Pokoke arep tak pakake bengi iki. Wis ben aku. Oh, dereng. Oh, berarti ya jagongan omong-omongan dhisik ya iki karo Mbak Darki sing mau kae ya. Iya. Wis entek to? Oh ya wis, langsung dibuka rasane wae iki karo maca-maca apa jenenge, nilai pamundutan-pamundutan sing sudah sampai di depan sini ini. Sik, nilai sik nang HP sik wae. Engko ndak wedi nek ora kebuka. Terus iki mau ya tak omongke nang kene wae ya, Nduk, ya. Iya, Pak. Kuwi mau sing nari iki jane ana sing anu pacangane. Lah piye? Gampangane nek basa saiki pacare lah. Ngono, Pak. Jarene wis ora. Ah, wis ora apa, seneng isih diupload. Diupload ki nang Instagram, ning anu kuwi lho, sing apa jenenge, close friend, teman dekat. Dadi ra mung sithik sing ngerti ki. Ngono, Pak. Heeh, wedi keconangan nganune paling mase. Iya. Diwaca sik, Pak. Heeh, iki karo diwaca sithik mboko sithik. Aku kok lali sandi HP ku ya. Oh wis. Iki mau ana, oh sik nang HP ana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, Mas, sugeng dalu. Request Caping Gunung. Oh nggih, saking kula Mas Reza. Oh lah, yang saking Mas Reza. Kepareng nyawer 200. Oh wis mlebu rekeningku berarti, ngono wae. Ya iki mangko di karo buka rasane ya karo minangkani Caping Gunung. Diteng ya iki nganggo nepungke sinden-sinden. Arep digoreng po, Mak, kok ditepungi? Tegese iki memperkenalkan ki lho. Iya. Ora kok njo arep dimasak. Ora usah dimasak wae ya kena kok. Apane? Ora, tegese iki ya anu, Mbak. Sami nyepeng mic. Mbak Agnes, waduh wis ngomong sik aku dadian. Ya ora apa-apa lah, kan durung nama panjange. Ayo, Mbak. Anu saka nama, terus daleme, terus asale, terus apa meneh ya? Bojone, terus pokoknya komplit lah, kasuse barang terus. Monggo, Mbak, anu. Nggih. Nggih. Pripun? Ya, namanya siapa, Mbak? Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Nami kula Heeh, ya, heeh. Ora sida. Heeh. Nami kula Agnesia Nandasari Nuring Tias. Heeh. Ora ana jose mburi? Boten. Oh ya. Pidalem? Saking Sleman. Sleman? Slemane? Slemane pundi Slemane? KTP napa omahe? Omahe, omahe. Omahe Jalan Godean. Oh, Jalan Godean. Nek karo perempatan kae? Kono kuwi. Kon kono kuwi? Heeh. Elok omahe ning tengah-tengah perapatan. Elok tenan. Tesih sekolah napa sampun lulus, Mbak? Lah piye delokane? Hmm? Delokane. Ya kaya isih SMP kelas. Nggih. Kelas 4. Leres SMP. Kelas kalih. Oh, kelas kalih. Mulane isih imut banget. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak Agnes. Nggih, sami-sami Mas Gading. Mas. Injih. Nggih, nganu jajarnya sampingnya. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Ayo perkenalan ora sugeng dalu wae jenenge. Jenengan mboten nang ngerti to? Oh, ya namanya siapa? Nama saya Oriza. Ozawa. Lho. Oriza Widyasari. Oh, iya. Kok ana Ozawane mau apa ya? Oh, anu niki Agnes lho sek marai wau. Pidalem? Pidalem. Piyungan Bantul. Piyungan, piyungan. Piyungan. Wah, piyungan nek kalih nganu nika. Apa jenenge kandang sapi nika? Lah, pundine? Kulone. Kulone. Kulone nika lek enten wit jati nika. Ha pundine? Wit jati? Nggih. Mburine wit jati. Oh, kula kinten ngisore. Nggih, nganu tesih sekolah napa sampun lulus, Mbak? Status to? Status nggih, statuse. Status kula kawin. Napa? Status. Nggih. Kawin. Ten KTP nika status kawin. Kawin. Oh, ngaten. Nek jenengan belum kawin, toh? Apa nggon aku salah tulis apa ya nggon aku wis kawin ngono kuwi? Nek nggon aku ketoken tulisane kuwi nggon pekerjaan. Pekerjaane napa? Ya kuwi mau. Ora osok ngawur nek omongan. Ya kan mung dienggo gayeng-gayeng. Nek ora ngene iki, nek aku ki apa jenenge mengorbankan jati diriku lho. Mengorbankan harga diri lho iki nek ngene iki. Iya ora apa-apa, sing penting gayeng. Heeh. Tidak apa-apa, itu maklum. Heeh. Oh iya. Heeh. Lah ini saya enom kok, Mas. Ya, anu nggih matur nuwun nggih Mbak Orisa. Nggih, sami-sami. Nggih, gesere. Gesere. Nggih, Geng Dalu. Geng Dalu. Mbak Limbuk, Mbak Cani. Nggih, Geng Dalu. Namanya siapa? Nggih, nama saya Indah Swaraswati. Mbak Indah Swaraswati. Iya. Nggih, pit dalem saking rumah saya. Nggih. Ndak saya bawa. Wah. Abot soalnya ndak saya bawa. Esuk diseret ya. Aja digawa. Nggih, kula saking Temanggung. Wah, saking Temanggung. Nggih. Nggon baku. Nggih. Bakule niki. Ngasto baku mboten? Beto sithik. Wah, lah kok main sithik. Aku ki senenge sing rada akeh. Oh, nek akeh ya nang omah. Mung ger sak jamang. Heeh. Status sampun lulus napa tesih sekolah? Disamakan. Disamakan gimana? Sama Mbak Oriza. Oh. Kawin. Oh, nggih. Nggih matur nuwun nggih Mbak Endang nggih. Nggih, sami-sami. Nggih, gesere meneh. Meneh. Sempurna nek iki tenan. Mbok tenan nek iki. Aku meng semelang nek dibalang kempul. Kae lho sing lanang jajar kempul. Jajal nggon gong kae mah. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Namanya siapa, Mbak, namanya? Nama saya. Iya dong, masa namanya jejernya? Nama saya Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti. Nggih. Iya. Nama panggungnya? Apa ngomong? Pit dalem saking pundi, Mbak Ika? Rumahnya? Nggih. Masa nggak tahu? Ya etok-etoke to, Pak. Iki nggo gimik. Gimik iki ngene iki. Iya. Ya pit dalem saking pundi, Mbak Ika? Saking Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Nggih. Tebih nggih saking mriki. Nggih. 1,5 jam. 1,5 jam tebih nggih. Nggih, statusnya napa tesih sekolah napa? Status kawin. Oh, sampun. Sampun berarti. Statusnya napa? Kawin. Kapan? Demben. Oh, larak ngono kok kira ya. Wong apa kepo? Ya ora apa-apa, kepo sithik wae kok. Matur nuwun nggih, Mbak Ika. Dikai apa kok matur nuwun? Ya wis, rasah matur nuwun, ora arep matur nuwun meneh aku. Iya wis. Nggih. Sak jajere. Jajere. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu mbok-mbokane iki. Mbok-mbokan piye? Namanya siapa? Saya Dedek. Dedek siapa? Sing lanang isin, sing lanang metenteng. Kok njuk merem, kok njuk medun nguyuh ngono kae. Nama ngono ra ya nek Dedek ya. Dedek namanya siapa? Iya. Saya Dedek Ayu. Dedek Ayu? Nggih. Nggih. Nama panjangnya? Ayu banget. Nggih. Jan ayu banget. Nggih. Jajare jajar sampinge gasere. Oh, halo. Oh, halo juga. Apik lho iki. Oh, halo, selamat malam. Iya, oh halo juga, selamat malam, iya. Namanya siapa? Barbie. Perkenalkan. Iya, Ini mau nama asli? Iya, dia nama asli sama nama panggung. Atau nama samaran? Iya, nama asli, nama panggung, nama samaran itu semuanya. Iya. Nama asli Anissa, Santita, Unicorn, Wih, Cimuk. Apa? Apa mau? Sinten? Anissa, Anissa. Catita, Sinten? Catita, Catita. Unicorn. Lah kok ono unicorn-e? Lah soalnya jaran. Eh? Jaran, Mas. Oh, nggih. Terus Cimuk, sinten? Cimuk. Cimuk. Oh, Cimuk. Iya. Ya muk yo. Ngersake napa, Mas? Boten, pidalem saking pundi, Mbak? Nggih niki saking dodolan, Mas. Eh? Dodolan, Eh? dodolan. Eh? Bulah. Nggih, nggih. Statusnya apa? Status, Status. Statusnya masih jomblo. Jomblo. Nggih. Jomblo nggih. Nggih. Niki rencang kula kathah lho bagus-bagus. Ah, nggih niki sok dirayah wiyaga-wiyaga. Oh, ngaten, sok dirayah. Nggih, biasane nggih isuk-isukan nggih. Nggih. Nggih niki nganu napa? Anune Mas Keswan. Oh. Nggih, bos kula niku. Oh, bose. Nggih. Nggih. Sejebul anak buahe Mas Nggih, Keswan. ning niki kelalen niki. Kelalen napa? Mboten diamplopi kula. Wah, nyuwun amplop, nyuwun amplop. Jen. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Sami-sami. Jejere sampinge gesere. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Pripun? Nggih, namanya siapa, Mbak? Nama saya Neti. Neti siapa? Sulandari. Neti Sulandari. Ya. Nggih, pidalem saking pundi, Mbak? Saking minggir Sleman. Saking Minggir Sleman. Nggih. Nggih. Statusnya napa, Mbak? Statusnya? Statusnya pelajar. Pelajar. Lho. Tesih pelajar niki. Nggih. SMP, SD, napa SMA? Pelajar urip. Oh, nggih. Nggih. Jejere untek, Ding. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun, Bu. Nggih. Eh kok Bu Mbak Ding isih pelajar e. Ki wis ditepungi kabeh nok sinden-sindene. Iya, Pak. Sak banjure Ayo dibuka rasane iki ya nganggo caping gunung. caping gunung. Heeh. Bawane mengko saka kene terus geser. Rata pokoke. Iya nganggo parikan. Nganggo kudu mengko ya iki yaga-yaga ya do tata-tata mengko. Tata-tata mengko ana sing tak pilih kudu parikan. Iya. Ora kabeh. Ora mengko ndak aku iki bar nampa mosok kelong wisan. Masalahe nek kon maju ngono ki 50 50 50 50 bles entek njokan. Iya. Iya ayo gek dibawani caping gunung saka Mbak Agnes iki. Saka kene terus dijenglengke barang iki kuduan. Dem sih Mbak, dem sih. Nganggo mic nek dem. Ben kanca-kancane ngerti. Ben Pak Bungkek ngerti. Sekarang ya mau ki wayahe pidato kok do jagongan gayeng banget. Ngono wae mike iki nang ngisore. Dadi lek jagongan ki mlebu nggon son. Sing ngarep ki assalamualaikum sing mburi wis wis wis. Iki wis wis wis. Kuwi karo sapa? Karo Pak Wasito. Gayeng banget lho mau. Iya, sing dirembuk apa? Ora ngerti aku meng ngerti ning guyu. Ketoke iki sinden sing dirembuk kan. Anggere sithik-sithik ngomong kekeletan 5 detik ngono wis. Heeh. Wis gayeng banget kok mau ki. Iya. Mlebu mic barang ki ya etel wae. Etel wae. Heeh. Ora apa-apa. Iya. Sekarang ya apa jenenge ngono kuwi ya jagongan ki ya keperluan mengko mbok menawa ana keperluan sing penting kudu di obrolkan empat mata. Iya. Kuwi ya penting kaya ngono. Ayo Mbak Agnes gek di nganu Mbak Agnes. Saben bengi. Saben bengi nyolong nyawa Oh. Sak jengklengan kowe marake wong kaget. Iya ora. Cilaka. Ora ya, jengkleng ki ya kaya ngene iki, kaya mangkene iki. Iya. Geser apa? Gesere, gesere Mbak Orisa, Mbak Orisa. Ya. Nggih. Monggo, Mbak Orisa. Alah, kok lek kemayu banget. Yuk. Yen memajang mung karo janur kuning Ana sing dhisike nok. Iya. Karo yo semangat. Saka ngono kuwi wis ana sing jleng. Sajake nyetel live streaming ning iso dijokke kae lho, Nok. Dadi sing kene iki durung kelakon, sing nggon HP iki wis iso dijokke tekan tancep kayon ki wis iso. Iya. Ayo jajare sampinge mulih. Kembang wae weton gunung Nah, iki lho. Ndak kedhisikan jleng ngono meneh aku. Kaget aku ki mau ki. Jleng aku njebul ngik ngono kuwi. Jajare meneh, jajare gentenan. Mengko diubengke nek urung. Sapa ta jajare iki? Oh, nggih. Monggo, monggo, Mbak. Pacitan. Istimewa. Makasih. Iya, sama-sama. Sareng jana. Nek ra ono sing joget jebul mung ping pindho. Iya. Ora ono sing joget iso ping 10. Jajare meneh tekan ngendi ki mau? Panas udan. Parian, parian bali meneh saka Mbak Agnes. Ayo nomor 1 iki biasane senut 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 ngono nggon pilingan kiwa senut senut senut. Aku rong siap eh. Kurang siap, ayo disiapke sik ora apa-apa. Alon-alon biasane alon-alon wae, rasa kesusu. Iya. Ayo, apa iki? Klekaran. Wah, to tenan to. Bareng siap terus klekaran, heeh. Mau urung siap, bahasan siap terus klekaran. Lah yo. Penak to. Oh, siap-siap gur arep klekaran kowe kok. Lah yo ora siap kuwi mau dadi yo klekaran wae. Oh, ngono. Ya, terus? Klekaran. Heeh. Neng ngarepan. Lho. Mbok tak liwat aku. Lah iya mengko tak ampirke. Oh, diampirke. Oke. Klekaran bareng. Heeh. Terus. Weh. Apa? Jagongan. Oh. Heeh. Jagongan karo klekaran. Yuk, terus ae mo. Warga Malangan tansah kebak kaberkahan. Ya, amin. Jejere, nuwun. Jejere lagi, jejere. Mbak Orisa, Mbak Orisa. Iki ra kena klekaran lho nek iki. Ora. Ora kena klekaran aku. Ayo, Mbak. Ayo. Saiki Sesuk. Aku dolanan. Dolanan apa? Lah bar klekaran terus dolanan. Oh, lah ra ngono. Heeh, bar klekaran terus dolanan iya. Heeh. Karo kancaku. Oh, dolanan karo kancane. Wah. Kancaku sapa? Agnes, Agnes. Oh, lah. Dolanan apa kira-kira apa dolanan sanggul? Dolanan apa? Iki malah dong apa ya iki ya? Iya. Heeh, terus Sike sike. Aku kok kaya nganceng arep guyu wae. Sik, sik. Dibuka goleki kuncine nek ngancing. Iki lho sandingku marake guyu gak aku. Lho. Apa to kowe iki? Iki lho aku dicekeli iki lho Agnes. Iki jenenge apa? Apa kuwi? Dolanan. Ket mau uncal-uncalan iki soalnya. Lho kaya dolan aku lho. Heeh, ya wis kuwi lah jenenge lah. Ayo diteruske Mbak Orisa ndak selak anu. Mugi warga Malangan tentrem rahayu. Amin. Amin. Ya, nyawang seneke kuwi kaya tau tepung aku. Tepung. Heeh. Jenengan ngerti jenenge? Apa? Apa jenenge Mbak Orisa Nang tanglet niki warga mriki lho. Napa, Bu? Napa, Bu? Tolpet. Apa? Tolpet. Tolpet. Berarti sok padha ya sok. Wis ah, wis ah. Ah, ngambah sapa iki ya? Jejere. Jejere, oh jejere. Kok ndak saya anu kok. Ayo ayo opo kae? Tentrem rahayu. Heeh, ayo Mbak jejere Mbak. Aku kodanan. Wah sing iki kodanan, mau dolanan. Klebus klambine. Wo. Bakone klebus. Hah? Bakone melu klebus ora? Klebus. Mbok menawa ngesaki to. Nak udan mlakone blindeng. Oh, ngono. Iya. Kagem warga Malangan. Heeh. Lancar rejekine. Amin. Jajare meneh, jajare meneh. Iki kudu apik lho iki. Istimewa iki kudu apik, istimewa. Sempurna iki kudu apik. Ora kudu. Weh, Mikir angel. Angel to? Angel. Aku emoh mikir kok. Wedangan. Heeh, wedangan nek ndi? Nang kidul kono ya? Yo. Ngendi kono kuwi? Tenanan ayo. Wedangan. Heeh, wedangan. Pacitan telo. Heeh. Apa Mas kok? Ora apa-apa tak kira ya. Tak kira pacitane tolpit mau lho. Mugi sedaya warga Malangan tansah panjang yuswa. Amin. Ya apik, ya apik. Yo jejere. Heeh. Jejere meneh. Iki, wah iki biasane jos iki anggere wis entuk giliran ngono saka sing ngrebab kae waduh. Seru dhewe. Kancane do dikeploki engko bareng entuk giliran terus waduh. Heeh. Ayo Mbak yo. Golek jingking. Heeh. Entuk selawe. Entuk selawe terus mugi warga Malangan Sri Gading tansah guyub rukun selawase. Amin. Jajare meneh, jajare. Yo. Ayo. Tuku gelungan. Heeh, tuku gelungan terus sing gedhe mondolane. Sing gedhe mondolane, iya. Ukuran piro kira-kira mondolane? 48. Wah. Gori apa? Yo terus ke. Malah apa iki? Gelungan lho niki. Lah iya gelungan kuwi mau. Mugi warga Malangan. Ayem tentrem wargane. Amin. Iya Mak ayo. Oh ya gone toto-toto. Kengko ora kon mulih sapa muni kon mulih. Ayo Mak. Aku pit-pitan. Pipitan. Tekan gone simbah. Mbok ngendi kuwi? Simbah kidul kono. Mugi warga Malangan. Heeh. Tansah gemah ripah. Amin, amin. Lah iki saiki ya gone tak pilih. Sing dhisik dhewe sing rebab sik lah nggo pembukaan. Bose je padake bos malam ini kan Om Kiswan. Monggo wis tak matke iki karo wis aja aku, aja aku, aja aku. Ora iso ngethok bayaranku wong wis tak tampa. Wis aman aku. Ayo Om. Yo. Ayo lelungan. Heeh, lelungane ndi? Ning gubuk asmara. Heeh, terus warga Malangan petani nile tandur iso ijo royo-royo. Oh lho nek asmara ki o. Royo-royo ki o. Salah ki. Baleni meneh. Andekno nganggo kalung gedhe banget ngono kuwi. Kowe kalungan akik gedene ra masuk diganti karang. Ayo Om baleni meneh. Oh karo o kok beda. Lelungan. Heeh, lelungan meneh. Nanti sidane iki. Nggawa klambi batik. Heeh, batik. Warga Malangan. Heeh. Baik-baik. Iya, heeh. Ya bener ya. Iya, terus sak banjure iki. Sing meking. Sing meking kuwi ya kudu kuwi. Dinamik. Loro mike. Mike loro. Nek siji kurang kuwi biasane. Ayo. Yo. Ayo Mas, Mas Seto ayo. No. Tuku pangan. Heeh, tuku pangan nanti. Ro kancane. Heeh, ro kancane. Terus? Mugi warga Malangan. Heeh. Lancar rezekine. Eh mau wis metu mau lancar rezekine iki. Wis metu lho mau. Apa metu pindho mosok? Iya bener kok kuwi mau ya wis metu ning nggone Bapak Sinden iki mau. Siji meneh ah, loro meneh lah. Heeh. Sing demung loro. Ayo. Kejem lho iki. Iki nek nglatih kejem banget lho iki. Kowe iki jane sapa ora? Kowe iki nem ditabuh. Mikir. Nah, ayo Mas. Wong edan. Hah? Wong edan. Heeh, wong edan. Lambene mangap. Heeh, lambene mangap. Heeh. Terus Ki warga Malangan. Heeh. Mboten kapok nanggap. Amin ya. Apik. Terus siji meneh ah. Anu Pak Wasito lah. Ndara Puntadewa iki. Ayo, ayo. Neng Tunjungan. Wah, ya neng Tunjungan. Pak Bejo. Apa? Neng Tunjungan. Heeh. Nggone Pak Bejo. Ora ana Pak Bejo, ora ana. Anane Pak Bungkik. Mugi dusun Malangan tentrem raharjo. Amin. Ampun nangis lho Pak Wasito, wah. Mugi dusun Malangan ayem raharjo. Ora ngono kuwi mak ya, ora apa-apa. Diteruske mau tekan ngendi mau? Panas udan, udan panas saling aling. Samping gunung misowa cawe gunung. Yuk terusin, Mbak. Nadyan. Yuk langsung diteruske wae sekalian Bu Neti sisan sak langgame. Ya caping gunung sampun diaturake ya wis dipinangkani. Heeh. Terus iki mau isih ana akeh iki mau ana iki. Lanjut kita baca yang iki apa kertas iki. Mas Gading nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang. Pak Kezuan dan Mbak Agnesia Nandasari. Oh nggih, mengke. Saking Om Sulistyo Jambi Sumatera, warga Malangan. Oh nggih, saking Om Sulistyo. Terus niki tesih enten wau. Oh niki saking Om Sulistyo warga Malangan ingkang lenggah wonten ing Jambi Sumatera. Nggih mau wau nyuwun fragmen ketoprak. Terus niki enten saking Bapak Sudariman. Nggih nyuwun Mbak Oriza nyekar pepeling ngagem bawa. Nggih, salam saking rencang-rencang wonten ing Kembaran RT 07 Kasihan Bantul lan rencang-rencang wonten ing Malangan. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Tesih wonten melih lho niki. Wah, iki rame dan banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu ki dalang saking Mbah Pujo RT 49. Malangan nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih. Kakentun kagem Bapak Dukuh Malangan lan sedaya warga Malangan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, keselamatan lan rezeki ingkang barokah. Amin. Matur suwun kagem guyub rukun warga Malangan ingkang sampun nguri-uri kabudayan Jawi inggih menika merti dusun dilajengaken pagelaran wayang kulit. Mekaten ki dalang matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki berarti minangkani sing ngendi sik, Nduk? Pepeling sik wae, Mak. Oh, pepeling sik. Iya. Berarti Mbak Orisa. Iya, jumeneng, Mak. Jumeneng Mbak Orisa. Monggo katuran jumeneng kanca-kanca nyuwun spote kanca-kanca. Thank Mbak Orisa. Nggih, sugeng dalu. Nggih, minangkani pamundutan. Apa jenenge mau? Minangkani pamundutan. Nggih menika pepiling saking pundi nggih? Saking Pak Sudariman nggih. Sudarman. Nggih, saking Kembaran RT 07 Kasihan Bantul lho. Oh nggih, kok tebih-tebih. Wah, tebih. Niki sik WA enten sik saking Kanada nggih. Oh, saking Kanada. Nggih, mengke kula bacake kapan. Mas. Nggih. Menika wonten titipan nggih. Titipan nggih. Diwacake to iki? Oh nggih, diwacake sekalian. Macane muni piye macane? Nek. Oh nggih. Heeh. Sawer 1 juta kagem sinden warga Laras. Oh nggih. Dari Bapak Arianto. Nggih, matur sembah nuwun. Lenggah? Oh nggih. Mugi-mugi berkah. Paguyupan Perantau DK 13. Nggih. Mulangon. Mulangon nggih, Pak? Mau Malangan. Malangan no. Nyonya padha karo kowe nggih. Malangan nggih, nyuwun tembang pepeling kagem Pak Dukuh lan sedaya warga Malangan. Lah nek iki berkah sehat selalu, amin. Nggih Pak Arianto, mugi-mugi berkah nggih Pak. Amin. Niki nggih pepeling Mas, sami. Pepeling sami. Oh nggih sekalian mawon. Sekalian nggih. Nggih. Dibawani nggih, Mbak? Nggih. Nggih, monggo. Rukun Islam kang lima puniki Penontonnya kathah lho Mas. Kathah nggih kathah. Nggih ten ngajeng wonten ingkang lenggah kursi Bapak Ibu nggih. Ten wingking menika sami jumeneng nggih. Kathah lho Mas menika lho. Bludak. Nggih. Bludak nggih. Niki nggih wonten. Nggih, kula nika. Nika. Napa? Oh guwek nek kae. Terus Mbak. Nggih menika ten wingking kathah Mas mbok ken majeng nggih. Wah nggih ngaten menika nggih. Engkan wong ten wingking anu Pak, majeng mawon. Nggih. Ajenge ketingal lho. Nggih mengke nek ndak ora ketok bagusku nek. Alah. Alah. Ya gleleng sithik ora masalah kok. Bagus to? Ora. Bagus dari Ibu. Ayo Mbak. Rukun Islam puniku sahadate kang angka Ramadan nindakake poso kapadyakat ping 5. Ibadah haji rukun Islam sampurna. Nggih, bawane sampun. Sampun. Diteruskan, Mbak. Teruskan. Langsung pepiling. La ilaha. Kasihan wau. Nggih. Wah, alhamdulillah menika pasukan joget ugi angsal saweran. Alhamdulillah nggih. Bapak saking Pak Arianto ugi nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Wah. Nggih niki Mbak enten anu isine lho niki. Oh nggih. Nggih enten kertase kalih enten anu niki sak kertase nggih Mbak. Oh nggih. Mangke ndak ketok. Oh ketok nggih. Nek ketok pripun? Oh ya ora apa-apa jane. Sereng sing ketok-ketok ya anakku biasa. Oh nggih. Ketok sithik ora apa-apa. Iya. Nggih sampun Mas. Nggih sampun matur sembah nuwun Mbak Orisa. Teruse isih ana apa mau? Nek isih ana gubuk asmara terus ana fragmen ketoprak. Heeh isih ana akeh ya. Oh isih ana meneh sing saka WA lho iki. Ya diwaca sik. Heeh iki tak wacane iki. Nah iki titip sawer nggih Mas. Nggih. Terus nyuwun gending nyidam sari sik bawa Mbak Agnes, sik nembang Mas Gading. Waduh. Nggih, mengke Kang. Saking penggemarmu Mbah Miko Gunung Kidul, wah saking Mbah Miko niki selalu menyawer lho iki ya. Ya mengko dipinangkani mengko ya. Saiki gubuk asmara sik napa fragmen sik iki? Napa? Fragmen? Oh nggih, berarti fragmen sik iki. Om Keswan, toto-toto Mbak Agnes toto-toto ya. Iki isine kandel lho iki, Om. Wah, tenan kandel tenan iki ora ngapusi aku. Sip iki. Yo semangat. Mbak Agnes ugi toto-toto mengko mbane sing gambang. Tenan lho iki tenan lho Mas iki Mas. Mbane engko sing gambang mban. Mban wedok ning aku tuan. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu, sugeng inggih, sugeng dalu. Walah kok nggone fragmen iku terus pripun? Udah iki fragmen niki apa jenenge? Ya minangkani pamundutan sik Um. Asli lho iki ora apus-apus aku iki lho. Nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang lho. Wah nggih sak gatu-gatu kula ya wong gek mriki niku gek anu neh. Napa? Napa neh? Kene iki nggen tokoh-tokoh ketoprak kabeh Mas. Nah, mulane ayo nek kersa fragmen awur-awurane niku kula iki siap. Jane niki mboten cocok nek dadi Bandung niku mboten cocok. Wong kalunge gedene sakmono nek ora dadi gentro ya. Iya kalung kasekten e. Kasekten to? Heeh. Apa isine, Om? Ya ya iki tinggalane putu kula. Lho. Lucu e. Seneng. Iki kalih sinten? Kalih Mbak Agnes. Wah, jane nek asline cocok. Asline cocok. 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 Ya meng kapan kula ki asline? Iso tak ngen-ngen. Cocok nek dadi Bandung saiki cocok blangkone apik soalnya. Apik. Apik. Lah meng ngono kok diseneni. Seneni kepiye? Lah ya nganggo iket kaya ngene wae apik ngono kok diseneni madan-madani Pak Dalang. Lah iki yo oh lho madan-madani lho. Lah iya kan kita sama-sama dalang. Oh iya, heeh. Wingi aku ya matur karo Pak sapa Pak Wiyono. Pak nek danane mboten cekap kula mawon aku yang pun terus kok untungnya kok cukup kok iki Mas. Heeh. Pun kula 7,5 pun kompor nggo kompor aku yang. Oh, jos e mayang kuwi nggo kompor. Ayo Nduk Agnes, ayo hidup-hidup. Digandeng no, digandeng. Aja padu tekan omah. Ora apa-apa jenenge panggung kuwi. Wah, lah ya sakniki iki profesional panggung. Lah piye po ya arep karo ingkang garwa aku ora. Sapulae kula tetak-tetik iki rasane cemburu gedhe, Mas. Cemburu saiki. Cemburuan tenan kok. Tetak-tetik ngopo? Tetak-tetik ya nyok tetak, nyok tetik. Mbak Agnes wah iki ya piyayi siji iki. Apa? Jos ora maksude ngoten lho ora. Ora jos ki ora. Iki piyayine arep nyondro apa arep piye? Ora, piyayine iki sibuk laris ning alhamdulillah bisa bantu awake dhewe nyambut gawe. Iso goleke bathi aku. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.